wis niki jeneng keluarga geng saking Nogosari kang asem guli Nogosari badhe nyuwun pamit kasuwun Rama dalih ibu nganti sekat temanten kalih kakanti tumuju wonten ing sagedipun kondi para wagung kangge nderekaken kondhuripun para tamu. Ya, berhubung. Yo. Sawerane kurang e, Bu. 100 sing cukup lho. Nanti nggih. Yo dilajengke ra apa-apa. Di sana, I love you dari Mbak Sadir. Sagedipun. Cahayu, kondoribun, cengkaribun teman-teman, tumuju wontene sangajipun karo Ipada Petragun. Didereke nduk Cahayu nganti irama campur sari aja gelo. Aku dadi nyucuk lampah. Ya dicucuk lampah. Bu, bayarannya tambah nyucuk lampah, Bu.